Bapak-bapak, mas-mas, ngapunten nggih. Jenengan-jenengan ki umpama duda. Terus ditawani wong wedok loro. Sing siji klambine apik tapi wonge elek. Sing siji klambine elek, wonge ayu. Saman milih sing ndi, Pak? Milih sing ayu klambine apik. Kuwi wis dirabi wong. Bojone wong kok mbok pikir gak ilok. Wis dirabi wong kuwi. Karek loro. Karek loro, sing siji klambine apik, wong elek. Sijine klambine elek, wong ayu, pilih ndi? Milih sing ayu, klambi elek gak ya wis. Wong ayu ora klamben ya ora apa-apa. Kadang-kadang wis klamben rapet-rapet tambah diotheki kon. Neteli kok. Padahal klambi oleh menggring. Jenengan lek enten tangga apa kanca sing elek nyang jenengan ngoten niku, jenengan kandhani apa jenengan kandak-kandake? Umpama jenengan kok dilarani ati, atine jenengan dilarani kalih tangga ngoten niku lho. Tangga sing nglarani niku jenengan omongi napa jenengan omong-omongke? Lah ngono kuwi nambahi dulur apa nambah satru? Nambah ganjaran apa nambah dosa? Masalah rampung apa tambah dawa? Ning atimu lega to? Wong balane iblis. Lega. Mbiyen lek ngandake ngono kuwi ya mara tangga karo petan. Nah saiki lewat HP status di-share wong sak donya dicurhati kabeh. Nah sing larake ati kok nang ngarepe omahe langsung update status demi te liwat. Bagi istri pendamping suami, Bu. Wes waktune mepet. Tugas utamanya adalah 6M. Berapa M, Bu? 6. Rungokno. Tugas utama istri terhadap suami itu 6M. Berapa M? 6M. Rungokno, apa ae? Mlumah, murep, mlebu, metu, melek, merem. Pikirane mesti ngono. Mlumah, murep, mlebu, metu, melek. Ayo dibaleni, pokoke iki kudu apal. Melu, mu, mleb, met, mel, mer, 6M. Nek ditakoni karo bapake. Sapa sing ceramah? Anwar Zahid. Ngaji apa? 6M. Mlumah, murep, mleb, bu metu melek merem. Pikiranmu ojo ngeres dhisik. Sebagai istri pertama kudu pinter mlumah. Mlumah iku artine terbuka. Lah iya bahasane lak mlumah terbuka sama suami kadek selintutan duit blonjo lek ancene ijek ngomong ijek lek entek ya ngomong entek aja adek nyingit-nyingit no biasa isek nyekel duit ditakoni duit isek abu duit di meneh wis ana sampean kaya gak ngerti ae saiki barang-barang iku murah sampean belanjane ya pancet ae mangane gak lawe enak ya gak gelem aku sing disalah-salahno aku ngene iki ngumet blonjo ya gak gampang ambekan maneh wong wedok nyekel dhuwit iku gak kae blonjo tok ya kae jajane anak ge sangune anak urusan wong wedok dhuwit ya nggih sampean ge blonjo tok ngono ah lha wong enane dong ngene toko ngarep aku duwe utang sampe saiki gorong gak sahur aku sampe kate blonjo mrono maneh ku ya isin sampean yo ngono. Gak imbang karo omongane, wingine gelangku kalungku didol digawe modal usaha nyambut gawe jarene lek wis oleh dhuwit dikate dibalekno. Sampe saiki yo durung ditokone maneh. Aku ngono lek Pak kumpulan muslimatan ngono ku ketemu karo kanca-kancaku isin Pak kabeh-kabeh gawe gelang gawe kalung aku gawe kalung dhewe. Sampe dadi wong lanang njaluk menange dhewe. Aku dadi wong wedok dikokon ngalah terus jeneng wong urip rumah tangga yo gak ngono. Sampe yo kudu pengertian, gawe wong wedok urusane yo akeh. Ngene iki omah sembarang kalir niki sapa lek gak wong wedok. Sampeyan tau ngurusi anak. Masih anak nangis ya apa sampeyan gak tau ngopeni kabeh ngene iki ya aku ayu-ayu kepet gak keroken ngono yo cewek se lha nek sebar cewek nembe turu ra katokan
Iki wayahe udan-udanan akeh orang-orang muda lah ya. Mbok sing praktis nang terus wudu. Eman no Bu, kadung melek kok. Nek mboten uzur lho jenengan nang wudu, nang pakaian rapi, nang salat tahajud, dikulinake. Masya Allah, alangkah bahagianya ya kalau bisa satu keluarga tahajud semua. Suami tahajud, istri juga tahajud, anak-anak ikut sholat malam tahajud. Selesai itu zikir bareng, istighfar, maca Quran liri, doa bersama. Sampai azan subuh terus jamaah bareng. Ya Allah, alangkah indahnya, alangkah bahagianya. Yang ngono kuwi sing diarani baiti jannah. Yen mboten nate salat dawuh kok ora tahu tahajud babar pisan, ora perlu dibahas, ora perlu diomong, ora penting. Nyapa barang ora penting kok diomongno. Yuk dilatih. Najan mung rong rakaat kawitane wong namine latihan. Mangke lek pun ngrasake lazat, ngrasake nikmate, rong rakaat niku kurang, iso nambah patang rakaat. Lek pun ngrasake lazat, ngrasake nikmate salat dalu, patang rakaat niku kurang. Wong niku nek iso ngrasakno lazate tahajud nikmate salat dalu, Masya Allah, nikmat. Kelangan tahajud suwengi ngono kuwi lho ditangisi. Luwih sedih timbangane kelangan duit 100 juta. Sampean sedih ndi kelangan tahajud karo kelangan duit? Hah? Sampeyan ora tau kelangan tahajud wong ora tau tahajud tok. Sing ilang apane kok. Tapi mboten insyaallah mahku adalah surgaku. Yen dalu niku lho sami melek sak keluarga nindakke tahajud, nindakke qiyamul lail. Nang terus maca Quran lirih, zikir, istighfar wiridan terus sampai ngenteni subuh. Masya Allah. Lah nek omahmu muga melek bengi delok bal-balan to. Mulane gek ngi Real Madrid kalah. El Clasico 0-3. Aku ndelok no Hong Kong. Halo. Halo. Masya Allah. Bu. Saling membangunkan. Ya, mungkin ibu bangun duluan, bapak saya ngenjen dengan telaten digugah. Biasanya ibu kan luwih gampang tangi nek dalu. Buktine nek Ramadan kae sing tangi dalu masak nggo dahar sahur kae bapak nopo ibu? Ibu.